Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng siang nggih pemirsa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pinanggih malih teng kontene Mbah Yi. Ki njupukno anak wedok ki Mbah Yi wis dijupukno mamak pemirsa, wis direview. Aku mung pas njukuk duit. Ternyata mak aku balik neh mak, sampean kan mang ngecekno ATM-e sampean yo. Karo Pak Satpam, maaf Ibu Yuni, jenengan Ibu Mbak Indah nggih, aku ngono ya. Sepurane nggih Bu, ATM niku kanan kiri, artone telah sedaya. Panjenengan kedah wangsul mendhet buku tabungan. Aku mulai neh mak njukuk buku tabungan. Oh. Alhamdulillah. Loh, buku tabungannya atas nama anu Sukmaintan nggih. Sing gadah Intan no, Pak. Ndak. Ndak. Lah Dek ndak emang nggone sapa jelek ya nggone Intan leh. Mang krungu apa ora? Punyanya siapa sing tanda tangan mang sapa? Lah iya leh. Anu ditutupi dulu biar adem. Hati-hati Maja, hati-hati Maja. Oh baru ditutup Mbak ini. Iya ben untuk adem sik ya Mak. Iki nggo Mbak Indah pemirsa. Ini enggak apa Mak. Mak bakaran Mak. Iya wis ben ini lah. Ngono ya Mak. Iya lah, aku nek ditutupi kok langsung pergi nek kuwi ya. Heeh. Wis iki Mak reseke sama dibagi-bagi sedulur-sedulur. Iya. Gak penak. Ning kene Mak, Rene? Ini gak apa ning isor kene kok tak dane anu. Aku pengen jungok ning kene. Pengen jungok sendepoknya. Sendepok. Terus tak kasih. Engko nek wis kebagi-bagi yo Mak yo, aku aja ning panci gedhe Mak, aku panci cilik ae. Aku saithik wae Mak. Alah, panci biasa Dik Dewi yo sampean cukukno. Cilik ae Mak, aku. Iki ya apa ya? Ya wis, cilik ae. Ya sing terus bagi-bagi. Kasih ya tuarmu mesik leh. Mbah Yimang wis yo Mak, kes engko cukukno neh tapi. Wes, nang mamak nang dibagi-bagi lho. Bauket lho pemirsa Srit. Ngako yo mek wong berdua to Mak mbek intene. Biasane kan Mbak Dewi pengen neh. Nyuwun apa nek ngarane dudohe? Dudohe mawon Mak. Tak ngambil ada Mbak Wi ya. Nggih sampun. Saya tak kali doneh. Iya nek iki dudohe kok malah. Mari sedep kok Mak. Walah mak ambune Mak sedep e Mak. Yang mak mangkok nanti ambek jungok biasanya ambek jungok ambek repiu. Nduk, tak jak repiu mangkok gelem. Warak aku. Warak kok Mak. Dek, berarti aku dhewe Mak tak repiu dhewe Mak. Ayo mbek sampean Mak repiu Mak. Enggak Mbak Im ae aku tak mengurus iki gak apa-apa. Gak apa-apa ndang, Mbak Im kan merasakan. Wih. Walah, wis ora gelem pemirsa. Tapi aku nek ada ya, Mbak. Ya Dik Dewi sampean jukokno Mama. Repa bareng jukokno. Monggo lho pemirsa. Ayo nduk ta nek pemelok mandok. Lagi rong gelem pemirsa dek wis ben. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima wa qina adzabannar. Waloe. Guwempi pemirsa, tenan kok. Waloh. Tape menyok karo nangka. Nggone Mbak Linda nek ini. Mantul tenan ya. Alon-alon kemarine jebol engko mbok buat tegradap sabar. Sabar. Ayo Mak bareng Mak. Ya ndang kok. Iki piye kok pira sapa ae? Sampeyan. Kuwi kok kabeh ngene-ngene sampean ya. Sampeyan terus mbahnya Mbah Rup. Terus anane apa kuwi? Bu Carik. Terus Pidut. Mbak Pidut. Engko lek sumicipi wis ngono. Heeh. Berarti anu Mbak Nurul. Aku Nur. Mbahnya baru lek sulam ya berarti ya. Nek pamane jek luweh nek kaya ora nduk luwung-luwung Mak. Ngerti ya lek mak utang ngene iki. Duwe waloh kaya lek sumaku yo dikeki. Rontok luwung Mak.
Nggih, Mak. Oh, Mak sampean tak syuting, Mak. Oke. Aku ya melok, Mak, melok nyoteng ah lho. Ya melok nimbrung. Melok nimbrung. Enak ya. Enggak kayak nimbrung. Suwi kayak kolak ya. Seger, Mak, suwi. Terus nek anu Mbak, Mas aku nek kayak enak mangan nih mangan legi ki gurih enak ya Mbak. Inu. Heeh. Iki. Putuku ki ndang seneng karo nganu nih, Mak, karo arem-arem nih, Mak. Arem-arem. Oh. Aku sik ora patek gejros gawe iki. Iya. Sampeyan tahu, Mak? Arem-arem tak sego sing dibubur ngono kuwi lah nganu-anu ae. Dibubur. Ya nek sego di aru ngono ki to, dikek santen to men gurih to. Heeh. Tengahe diisi apa ayam ora pedes, apa diisi kentang, apa kentang tahu, apa iya ngono. Ya lah. Sego di kuwi ae di anu dikek santen ae. Ya nek orang-orang santen iki kayak ini kok minum. Gurih. Heeh, dua. Kok nek ngene Mbak Indah nggo dikek plastik ya. Tak plastiki, Mak, engko tak tutup trep, tak plastik set terus jebule tak plastik keneh terus tak gandul-gandulno. Bar kok ngene endah kok langsung ning Samsat janjian jam 1. Heeh. Sampai sapa saja? Pak Eri kancaku SMP kan mergawe ning Samsat, Mak. Wong sing bagian apa, Mbak Yun? Ya bagian ngono kuwi nganune. Aku kenal wong. Ya Pak Eri wong sambung apike. Walah ya ya. Pak Eri wong sambung sing tukang ana mutasi sing apa ngono. Kancaku sekelas SMP. Iya ngerti Mbak, aku nek wong sambung kuwi roh ngono lho. Gak kenal tapi roh. Jenenge Pak Eri wong Samsat. Gal. Rame Bu Yun kok apa jam-jam 1. Terus esuk kan rame nak malah enak rada aman Mbak Yun. Ngono malah enak ngono rada aman. Jam 12 istirahat. Mulai neh. Beraktivitas jam 1. Mak. Siapa, Mak? Mbak Nur yo seneng ngene iki. Zamane Mbah Las ijek sugeng. Gawe ning ngger poso nggih kolak. Seneng Mbak Nur. Mbak Nur ibuke Pidut pemirsa. Pidut sing lucu. Mbak Yun. Walah ngger-ngger Mbak Yun ini. So apa Mbak Yun anu? So yo nduk yo macam lele-lele. Mbak Yun. So apa nih Mbak Yun? Aku mbok jak maem lele. Sik yo nduk yo pokoke ngenteni makja. Engko Mbak Yun tak ning pasar sik tuku lele engko terus digoreng engko tak jak maem lele ya. Oh sambel Mbak Yun. Disambelno. Minum ketok Mbak Yun. Loh, ini apik ya. Mak. 1 2 3 4 5. Ada isik ya. Enek anu kok sapa sing ngurung Mak? Iya. Iki lho. Entek pemirsa alhamdulillah. Kalau yo sumber dulu. Jos, ngomong ayo. Ayo ndang ngomong ngene. Kok ora ngomong. Arep ngeteri kolak gone Mbak Indah. Mau wis habis wis nyanya Saidik dibagi-bagino. Karo Maja. Di Bu tak. Ayo. Loh Ibu tak syuting. Kok syuting tapi Bu ketok ora iki? Ketok ya. Ketok ora pemirsa iki, Bu. Ketok. Mbah ngono. Kayak kinara ya. Cilup. Pertama, bi. Cilup. Bi. Bi. Cilup.
Pi, terus untune loro iki ketok jengil ngono. Terus saiki wis iso bang ngono. Iya bang. Biar kan bi. Kan masih kecil Adik. Iya. Orang sampai gede. Kota pura bu ngono nongko. Muga-muga aman, Dok. Engko kucek pora. Ya bismillah, Dok. Iki kuat pora lek reseke iki. Kuat jajal toh. Bismillah ya, Dok ya. Yo, tol 100. Kuat teh. Kucek. Wes pegang lo intan candal ning motor. Heeh. Betul. Nah, ya. Minta tolong ya. Wih, bibire nganggo lip lim. Iya, betul. Soalnya sampai ditutup. Menglawang butulan kono bukan sih ya, Dok? Wes. Pak, aku budal ya, Pak. Budal ya. Apa yang majekno motor? Apa majekno motor ambil mobil? Apa yang samsat, Dek, karo ngetrok kolak iki lho. Dewi sama nang kolake wes. Dalam. Iya, Sek. Tak patenane sik. Iki tak lapi lho pemirsa. Kena backlash saka ngene iki tak lapi. Lho, yo cek tetep backlash ngene lho. Lho, piye ngene iki? Iya wes. Lah kono kono alon-alon. Piye ngono lho pemirsa iki. Wes makasih aku diceluk Bunda sik ya. Selamat datang. Iya. Ada Mbak siapa, Nduk Tan? Mbak Yes. Iya, Mbak Yes yang ini. Saya satunya Mbak Mandres. Mbak Mendres. Ingat, Mbak Mendres yang neng tidak? Sing neng? Neng di lali aku. Neng di. Oh iya, gak diganggu, gak baik, gak. Ini dah. Nang, mainan dia wes, nang, mainan. Neng di. Nang, adik nang mainan. Neng gone toko baju, saya kemarin kesana kuwi lho. Tapi Mbak Mendres kan sekarang sudah di sini. Iya. Selamat datang ya. Iki tenanan ya sampean? Engko ndang lara kecantol terus metu. Ora lho. Aku terus dadi piye ngono lho, Dok. Engko ndang lara ketemu. Bu, pinaran lho, Bu. Ya selamat datang. Selamat bekerja, selamat bertugas. Oh iya rara. Muang tak pegang mah. Iya, don't touch me. Don't touch me. Nana yo. Ya dah. Mamane celuk. Terima kasih ya, Dek ya. Selamat berjuang. Ya, hati-hati Mbak Des. Aku tak ngetot iki lho. Ya, dadah. Ya, Dek, hati-hati. Iki lho terke kolak iki lho. Lho, ki ape anu? Ayo lunyu lo ya. Lunyu lo ya. Tanganku dicokot pemirsa. Wes tan. Aku cekeli tan iki tan ngene tan. Tulung tan. Halo, Kinara. Kan iki lincip lah yo. Tak ngenekno ki aku dicokot awang. Enggak boleh. Siapa jenenge? Apa jenenge? Mbak Mendres. Ayo iki tinggi. Ora diloro ya emosi. Mbak iya kan yo. Berarti nek lak ngene ya tan. Siapa jenenge? Ngatini ning ndi, Dek? Mak Ngatini. Mak Ngatini. Mak Ngatini wis selesai ya wis ta, Dok. Tapi kuwi kolake sudah tak taruh sana. Kinara mau kolak. Awas hati-hati. Wis padane sik, Dok Tan. Cus. Ayo golek panci sik. Oh, anu sepatu apa kan udah selesai. Mencari panci. Ya, mencari panci. Ya lah ya. Pancine sing gedhe ning endi? Waktu ya. Ya ndang tek nganggo laporan ngono ki lho. Ndak ya piye lah mung ngomong. Udah Kinaran mau. Guyonan. Sing kon gedhe gitu panci cukup ora ya? Ketok iki gak cukup pemirsa. Pancine di mana? Panci.
Nggak butuh banyu gitu. Kamu kok gak bolong? Bolong ayo piye? Gue nyali nih iki lho pemirsa kolak. Iki apa lah ya? Anu, roti gulung. Anu, apa oleh-oleh arem-arem. Sing ndek bengi ya tak Mbak Lina kan dijemput Mas Dim. Bengi-bengi sing abut kae menawa iki nggih pemirsa nggih. Nduk Bu anakno nduk. Tulung sentrongno nduk, kokono nduk. Matur nuwun. Nyah, turung cekli. Dari mundur Loh, dulu. iki pancene Mbak Indah. Iya, Nduk. Panci. Mangat ini semula. Ndek apa nenek mula? Lah anak ini ki nek wis selesai ya langsung pulang. Istirahat. Heeh. Renena yongko. Engko disaini omah Bu ya. Apa Bu isaine kene? Terserah. Oh. Panci. Sak tuwa. Panci. Heeh. Tak buat esek. Inaran dia engko tak goda kan enek sesan. Iya, sik. Resepnya dibuang sik. Dutik gak enak duda ya. Enak tak kira gak enak. Iki kok kangen angkat sapa Bu Mbak Indah gak iso duwe anak cilik kok. Alah, gampang kok tak ngetno. Kamu tak iso nih. Tak buat buat apa yang titik kayak neng. Anda mundur ya? Oh, alah di pepe mak ngatini. Aneh. Tepas apa? Iya, di PP ini ada. Anda mundur ya? Tapi anu sama aja ya, aku berhenti mau bareng-bareng karo Mbak Indah dan Kru. Heeh. Kru biar YouTube. Enek Mbak Mentres nduk ya. Saiki wis gak melok kuwi apa? Duduk kelambine gak ya? Iya. Duduk kelambine. Mungkin apa menikah, apa ini. Apa Kan menikah? kita ya tidak tahu ya. Atau mungkin Mbak Mentres mencoba untuk mau keluar kota. Kan di foto dulu. Oh main di Bu, aku pengen dolan nih Bu. Ben. Pengen dolan nih aku. Karena boleh nih. Ya Bu, Dalam pengen dolan. boleh Mbak Mentres. Rumahnya gak salah gedung tuh Ben. Tapi pengen dolan nih. Set. Ndang, jarene apa maem saya yang delok masih cinta Indah. Bu, aku pengen dolan nih Bu. Woi, Aku pengen dolan. ndek korene. Pengen dolan. Dolan ning ndi? Dolan ning ndi? Teman lebih mendes. Lah nek ora nek sing ngejak ndak ora roh omahe ndak ya piye? Kecuali Papa mini. Papa Mini ya nek Papa Mini gak ndek kesibukan diajak silaturahim ke sana. Wes nang mau sijin Mbak Indah. Nang mantun ngono. Mambe opo lah? Ya yo rasem. Oh, alah ambek nyambel ngene iki ya. Yes alhamdulillah ti masak makin. Alhamdulillah. Ya. Aku tak bubur halus tuh Mbak Indah. Enek tempe, enek krengseng tahu, enek sambel. Aja dicokot anu lho ya. Iki kok kosong iki? Asli iki. Sing iki sing asli, sing iki sing tinggo masak Martin. Loh, tek angel, Nduk. Iki sing gak. Oh, iki yo gak. Sik tangan mano sik toh.
Sabar. Aja nganggo peso, no kudune nganggo peso nek buka. Mari Mbak Indah gak duwe alate ya. Aduh. Ya duwe. Mbak Indah gak duwe alat ya. Ya alat gue buka kuwi to, gue buka galon. Engko peseno nduk, dipeseno nang ning TikTok Dadi iso maklek ngono nek buka, ora perlu ditarik nganggo tangan. Tangannya sampai woi. Ojo trep tenanan leh nek no. Wis engko tak iso dibukakna kok. Ini tinggal masak matin nih. Wes kok kono. Tetangga aku. Wentan pe ku yae. Terserah. Piringnya akeh Mbak Indah. Iya. Mungkin rong dilebokno nduk ngenteni atus dhisik. Atus sih men ora basah ngono lho. Kinara wis mampu ora? Masa urung makan Kinara? Paling wis nduk. Nek mam nasi sithik ae ya. Oh, kayak sing diarahno ibu nasi dikurangi. Jarene Intan pengen. Iya. Sithik ae. Bu sakmene. Pokoknya jam 6 tak stop gak mam. Ya sithik engkas. Kareng kok bunyi yo. Untuk pinggir kene lho, sing pinggir kene lho. Aja dinyih-nyih tengah-tengah aja. Kareng kok bunyi yo. Iya, ngene. Ki mang wis izin Mbak Indah pemirsa dikongkon maem. Yes, oke. Oke, cus. Kinara bubuk. Ki mang dikongkon ndang budal. Anu ndang ibu nek ape nang budal, kuwi lho ngicipi ndek bengi ditumpasno Mbak Lina. Ayo, sithik-sithik carane, sithik. Sik banduku jek ning kamar ya. Iya, kuwi nang diterusno sik sithik dipalmah. Sesuk request ngene iki pemirsa, sayur asem, sambel karo goreng tempe wis. Tempe. Tak tukono pindang gede-gede apa ora? Iya. Ya wes. Demikian nggih pemirsa. Iya nek sayur asem bayi gak apa-apa. Sayur asem terus engko bandeng mungkin gak apa-apa nek bayi. Ya pun pemirsa nggih demikian konten apa ya jenenge kita tutupi ngene ben ra dianuni apa jenenge laler. Demikian nggih konten hari ini. Iya, doa terbaiknya untuk jenengan semua. Seumpama ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya nggih pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jus. Ati. Kreni. Ati. Mbak Lina, matur suwun ya, sehat selalu. Mbak Lina nih Mas Dimas mau bengi pulang dijemput naik kereta api, tutut ngono.